9.500.000 tak wae 5. Barange gede-gede. Oleh apa ndajal? Nomor 1, nggo tamu. Kursi tamu. Nah, kursi sudut minimalis motif marmer. Iki model sudut ya iki ya? Model sudut tapi iki kena dipisah. Oh, sedih pisah. Nomor 1 iki. Nomor loro sing serasi, Mas. Meja makane sing serasi, motife ya marmer, padha karo kursi tamune. Iki bahane gawe apa bahane? Bahane full kayu jati. Asli ya? Asli. Nah, sing nomor loro iki, nomor 3 iki. Lemari 3 pintu. Milih sing full blok ngene iki apa sing enek kocone bebas motif bebas pilih. Bebas pilih sing penting 3 pintu jerone ngene iki. Full kayu jati kabeh. Kaya ngene iki ya sik mentah jerone kaya ngene iki. Nah, sing nomor 3 iki nomor 4 meja rias. Meja rias iki oleh milih sing kaca bunder oleh, milih sing kaca oval ngene iki oleh. Iki sing nomor 4. Sing nomor 5 iki 2 pintu. Nah, iki mbok sak anake komplit sak tamune. Full kayu jati Mas barang Mas. Oke, jen mending iki istimewa iki. Istimewa. Ning Arthur Mebel iki gane sing gak istimewa Mas. 9.500.000 tak wae 5. Kuwi gratis ongkos kirim seluruh wilayah Jawa Timur, Jawa Tengah, Yogyakarta, Madura. Bayar COD. Nah, terus cara pesene neng kolom pencarian loh, Arthur Mebel, tapi kok ning bawah bio profil neng tulisan telepon abang langsung dihubungi, otomatis terhubung karo aku. Video call oleh ndelok barang. Nah, kayak ini lho barang.